Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawahing tawang tuwang. Dandane enten apa to sinuwun? Nek pancen Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok rasa dijak tenggon sing sepo-sepi ngenten iki. Terus kula niku dipatrapi pidana nek perlu ditonton piyai akeh supaya sami prisa nek pancen Bagong niku luput tetep nampa pidana arepa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng Pengadilan Hukum Negara Ngamarta niku mboten mbau karo kapine nindakaken dana wesi asat. Nadyan niku kulit daging mongko luput tumraping negara dipatrapi pahukuman nadyan to nuwun sewu wong liyan kebrayan ning labo-labet tumraping negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan. Ngoten niku jenenge pengadilan yang adil lancar. Adan Nenek sampeyan terus kula dijual jawel dijak mriko dijak mriki dijak mriko rame pindah golek nggon sepi. Jane enten apa to? Engko gek kula ajeng mang perkosa. Bagong. Aduh iki kata-kata halus ngene iki biasane terus malah menyesatkan. Wonten dawuh Kowe tak kandhani ya. nggih. Satemene aku kuwi entuk dawuh saka Yayi Darmaji. Wah. Darmaji niku Puntadewa. Oh nggih. Puntadewa terus Klebu Werkudara Janaka. Yayi Aji kuwi penggali resah. resah dan gelisah. Ngene niku. Aja dilagokke sithik. Aku ngerti kuwi lagune Obi Mesak. Lho. Tresnane modern tenan iki. Ah ngerti lagu e. Wis to, aku ki nek tok marai guyon mengko ndak suwe-suwe aku ya guyon. Mula iki rembug sing wigati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha ngresah. Nganti tekan talingane Yayi Darmaji yen to akeh nalindra ingkang wis didapuk dening Yayi Puntadewa supaya nglenggahi negara-negara sabrang. Ingkang kabeh mau ke bawah keperintah negara Ngamarta ning gone nindakake pemerintahan tansah nindakake mangan bandaning kawula tegese mangan bondo negara. Wo korupsi. Iya. Nglembrah ana ning endi papan. Mongko persasat kaya tukuling jamur nganti ora iso dindakake. Lah, penggaling Yayi Darmaji tumuli kepengin ya kuwi gawe sawijining pakumpulan. Pakumpulan ya kuwi wong sing bakal mbrasta wujuding menungsa-menungsa sing demen mangan bondo negara. Wong-wong sing seneng korupsi. Iya. Tegesna tembung sing saiki. Nggih, sampean ora paham, sampean SDM rendah kok. Ndasmu kuwi. Ratu edunake SDM rendah. Nggih nyuwun ngapunten terus sak banjure. Lah, mongko miturut pengendikaning Yayi Darmaji wong sak negara Ngamarta ning aku omong kowe aja gembelo sirahmu lho. Aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut pengendikaning Yayi Darmaji wong sing jujur katone ala, nanging wonge jujur kuwi ora oleh kejaba mung Bagong. Cocok. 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 Andan. Kula niki pancen wis dititeni karo wong-wong kanca kula ya tepungan kula. Kula niku pancen wonge agal growal-growal wong ngene wis sakarepe dhewe. Ning kula niku urung tau kok sing jeneng nyuntet dhuwit sithik mawon urung tau. Panjenengan prisa piyambak nalika nek panjenengan ketemu kali kula Bagong tukokno rokok. Nate susuke kula sak Ketoke wis. Wah nika pas lali. Ning biasane mboten ajeng kula untet mesti kula kondurke beda kalih gareng beda. Ya mesti diuntet duwite. Terus kersane kowe bakal didadekke pengareping para wong-wong ing mesti nuding bakal mbrasta wong kang seneng mangan bondo negara. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya pancen ngono. Oh, nggih. Ning iki abot lho Bagong, yen kowe ora iso ngleksanake kowe dadi dawing Yayi Darmaji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel mbrasta wong-wong sing seneng mangan bondo negara, kanthi ora mandang sapa wae sing bakal mbok cekel mau,
Nadyan to kuwi wong liya kulit daging sedulurmu, yen perlu sanak kadangmu, yen pancen luput lan kadenengan mangan bondo negara, nganggo bondo negara kanggo keperluaning pribadi, kuwi wajib mbok cekel. Yen kowe ora tegel, yen kowe ora iso nyekel tegese tetel. Kapi tayaning Yai Darmaji nggone wis ngangkat kowe minangka dadi pengareping wong kang bakal mbrasta wong kang mangan bondo negara mau ponakan Bagong. Leng-leng ing driya mangu-mangu mangungkung ganduan rimang lir-lena tanpa kanin yen tan lulus samangku sang Dyah Utama. Oh Sagora sago kanthi sumpah prasetya dipun ungkuli kitab suci kula tetep ajeng nindakake dawuh Sang Prabu Puntadewa. Mboten ngomongaken menika kadang sanak tangga tepale nadyan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugining negara sarana mangan badhok bondo negara, kula sing sago bakal ngrangket menungsa menika. Bagus. Wah, aku seneng krungu sumpahmu. Syukur Bagong aku seneng. Ya Bagong aku seneng. Nemeng seneng wae akeh tunggale. Kene iki sumpah ya menak-menik lho. Tegese wis antep tenan. Antep. Wis tak banduli ya wis antep. Ora usah kuwatir. Yen ngono wiwit dina iki ana dawuh. Sadurunge kowe mengko budal, kowe entuk kampir ning Karang Kadempel pamit wong tuamu. Nggih. Ana adipati ingkang banget-banget nggone ngrogoti bondo negara. Mangan bondo kawula. Dene adipati mau mapan ana ing Kadipaten Loji Tengara. Rangketen. Bandanen atur Sanata Prabu Puntadewa. Siap ning ya niku. Ketua sarunge elek. Sandangane kaya ngene niku. Kula ya mau nek kon kaya ngeten iki ya diparingi ra napa lah sandangan napa lah mantol napa-napa supaya kula rada gleleng napa ameng nganggo pakaian kaya nek ngaku ketua komite pemberangusan korupsi ngoten niku ndak ora percaya Werkudara. Nggih. Ana sandanganmu ora? Ora entuk sandang aku dienggo Bagong. Arjuna mbok sili ana sandangan meneng ketok merabot mboten kemawon Wah Prabu mboten kula sampun nate maringi ngampil mboten wangsul dipun dol wonten loakan. Iya to? Ayo karang perlu Lah terus karepmu beneran kudu golek sandangan aja kuwatir. Aku nyimpen sandangane Setyaki kowe tak meneh sandangane Setyaki. Konangan sing duwe sampean tanggung jawab lho. Nang nganti kula ketemu Ndara Setyaki, Bagong nganggo sandang tempiling siramu. Pripun? Aja kuwatir, kowe iki matura nek sing maringi aku. Nek kowe matur sing maringi aku Setyaki wedi. Oh nggih. Wah gleleng tenan. Lah ya kok ya cukup. Cukup piye? Kula dedel mboten cukup sirahe gedene semene kok. Lah niki nek dienggo napa pacak gulu gogrok ora sah pacak gulu. Wis kowe mangkat to kono. Ngestakaken dawuh nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Bagong muga-muga lebda ing karya ponokawanku cah bagus. Nggih. Pareng mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamer karo bapak bab sandangan kula lan pacakan kula lan titel kula sing mun diparingi dening Sun Prabu Puntadewa. Sakarepmu nyuwun pamit jenengan.
Waduh. Tak kira kolor tak dudut ya. Geger madyaning Kadipaten Loji Tengara. Nalika semanten Ki Lurah Bagong miwasangganing rencang-rencangipun angepung wakul baya mangap. Wekasan sangganing Pranara Praja Nayaka Kadipaten ing Loji Tengara. Andaning Sang Adipati kantong bolong boten wonten ing saged uwal saking Ki Lurah Bagong. Nalika semanten mulat nenggih Sang Adipati kantong bolong wau. Lakuning lekas lukita linute ing kitung kadung kadereng hamomong membangun manah rahayu ya ora pangerak Bagong to Truk Adipati kantong bolong ya wis terserah apa sebutanmu ning nang kene kowe karo aku madhek ana ing kewajibane dhewe-dhewe aku kakangmu Lugong biyen kakangku jaman kowe urung dadi Adipati dipercaya dening Prabu Puntadewa ning Kadipaten Loji Tengara. Bareng kowe dipasrahi wilayah Loji Tengara, kowe didadekke pengarep apa sing tok lakoni iki wis dingerteni dening para pepundhen Pandhawa. Kowe sawijining Narapraja pengareping kawula sing seneng meres marang para kawula. Gunakake bandaning kawula, gunakake bandaning negara, gunakake bandaning Kadipaten. Wis ana kawula sing sowan ana ing negara Ngamarta. Lapor karo Sinten Prabu Puntadewa. Nek pemilihan besok kuwi kowe nyalonke meneh. Ning kawula wis tok dumi dhuwit sing tok kowe nggunakake dhuwit saka kawula. Dhuwiting Kadipaten tok gunakake tok nggo kepentingan pribadimu. Wis dingerteni dening pepundhen Pandhawa, Tru. Semobang wangaruna adinetraning nganggo rapuh sabdaning kokiloring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pene panca terus niatmu arep ngopo wong salah kudu diadili aku kakangmu ora nyawang kowe sedulur ora nyawang kowe kakangku nek pancen kowe salah tetep kudu diadili. Nah aku ora iso ngadili karo kowe. Aku nglincati sumpahku dhewe nesta pocapane Bagong terus. Aku ora nrimake. Lah nek pancen kowe arep cekel karo aku nek kowe iso ngalahke karo Petro Adipati kano bolong cekelen. Lamit lho terus nek peksa wani karo kowe.
Sorry, Gong. Oh, Adipati. Oh. Leleng aku. Yo, ayo. Woi. Wah. Ayo, aku yen murka wujud kaya ngene, genah. Merga kelakuanmu jahat, pakartimu elek. Kowe seneng mangan bandane rakyat, bandane negara. Mulane murka ya wujudmu buta ya ngono. Merga pambeganing buta iki perlambang murka, ora sah cerewet. Kowe sing ora cerewet lho. Wah, ayo. Gong mati aku culno le aku tak mlayu. Aku nek tak aturke punden Pandhawa aku nampa budana aku nampa paukuman. Kowe wajib nyaur keluput tamu nganggo pengadilan. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara barep kakangku apa? Ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meta sarta macan ingkang wal sapa ing krangkeng jebul iki sowaning Panakawan ora pangling Bagong ingkang Abiyantara. Wah, cah degleng Bagong arep apa? Sowan ana ing Praja Ngamarta. Wah, muga ketimbalono barep kakangku. Yen Bagong Darbe Panjaluk turutana, jer kuwi minangka dadi Panakawanku lan Panakawaning Pandhawa. Aja nganti mirang-mirangke. Dadi timbalono. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adilenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun Kakang dangu kelawan Bagong mangsa Baronga Purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku. Panakawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang towang sinuwun linepatna ing tulak manuk. Menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun.
Niki Ngamarta kok larone akeh banget to Sinuwun. Iya Bagong. Niki nek tenggen kula wis tak plastiki, ceplokke ndok enak banget iki. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Wah, ngandera mlebu cangkem. Mengatunipun Sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih Sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu Tamanana Bagong. Kula pundhe engko jimat mari mandayana ingkang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu Nggih. Angkara kula niku nek krungu pangendikaning Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun Puntadewa niku nek ngendika luro, alus, lembah manah, andhapasor. Ndara Werkudara nek ngendika apa Bagong? Sik, mataku samberan. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus, monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong. Nggih. Bagong. Nah, mak jeleb nang ati. Mak jeleb nang ati. Bodho Kandirarjo sapraptamu. Pangatunipun Ndara Werkudara wilujeng niring Sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risi nek lek jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya ubah-ubah kok. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi, Ndara. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya ya Bagong tak tampa pangestu Tamanana. Ponokawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Ponokawan Bagong padha rarjo praptamu. Ndara kembar wilujeng bekti kula kunjung nggih, Ndara. Iya ya Bagong. Pangestu Tamanana. Iya Bagong pangestu Tamanana. Kula pundhe nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong, Mun wonten pengending dawuh Sinuwun. ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan. Apa saka karepmu dhewe, apa diutus dening bapakmu Semar. Kepareng ngaturaken tebasi tisekul binung teling keron kelapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngesa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakasuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus ku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentrengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo jan-jane ya padha wae. Jan-jane Dik. Iki edan tenan kok. Anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki merambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dro nganu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kula Bagong. Anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertiyo nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok. Ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anake mesti jaluki sirkuler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye arep bangun kayangan ki maksude piye, Pak?
Merga kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Merga sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Merga sing arep tak bangun ki wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni papan sing apik embane kaya kayangan ki ora niatku mbangun kayangan ki ngene kowe tak critani ya negara Ngamarta ki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawikir loh jinawi gemah ripakarta tata turaharja panjang perdiring dawa punjung iku luhur lan sak piturute sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta kabeh padha kedanan ya ayeme ya tentreme ya rukune mongko Ngamarta ki dumadi saka pirang-pirang kutha pirang-pirang pulo beda-beda basa beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji lha kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang iya ning akhir-akhir iki akhir ki apa oh iya lali aku keri-kerine iki pokoke dina di utawa tahun-tahun niki Ngamarta niku wis ora tentrem Ngamarta niku pun mboten sae Ngamarta niku wis ora ayem teng pundi-pundi dadi gegeran ana perkara sithik padha bentak sirah ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake niku sing bapak ora cocok contone papan-papan panembah saiki wis sepi papan-papan pasinaon ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat lah Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon nek Ngamarta ajur sing diseneni sapa sing diseneni Semar merga Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta wah rame ning iya bapak ngendika kaya ngoten niku nyewa sound system apa iya nggih teng ngarep pendopo nika wae sing seba meng kula kali gareng kali Petruk bareng bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk katentreman wong urip rukun ki penak wong urip ayem ki penak dalane iso ayem kudu rukun dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan ngono nggunakake rasa lho niku mula kudu digayo wis pokoke bapak ngonten niku nganggo dalil-dalil barang iya ngengke bapak saniki rak ngiyai oh iya ngonten niku akeh banget pokoke intine terakhir bapak nimbali kali kula Bagong nyedhake kene sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mawon kaya kok ming kowe terus Petruk sajahe kaya gelo nika ora digunakake ya ora apa-apa Bagong nggih ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono nggih kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong sawana pepunden Pandhawa pepunden Pandhawa elingen utawa emutna gawe neneling Purwoduksina merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula ora nyaketi marang para masyarakat mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe apa wae Bagong siji waduh lali aku tumbak Kiai Pleret udu non napa pusakane napa jenenge tumbak Kara Welang tumbak Kara Welang payung motha nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye payung tunggul naga oh iya akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah ya ora apa-apa payung tunggul naga kali pustaka
ke perpustakaan wilayah DIY pustaka Jamus. Nah, pustaka Jamret Jamus kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sebabe? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibiyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate ora tepung kuwi arep ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngoten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi duka, dadi bupati, dadi lurah niku merga disengkuyung dening warga masyarakat, merga saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Sutanaya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upa dadi ming sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe Karang Kadempel. Bapak niku entrengan. Ana Sripah, wong urung mati bapak wis teka. Ayo ora gleng. Bapak niku nek kok MC Sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki seco nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teka. Ana wong dandani dalan bapak teka arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong klumpuk niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem mlumpuk bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngapa ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngapa ning kono? Ah niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, Sripah apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sakarepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Men disingkat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngoten niku samang. Mula dinten iki kula sowan kepareng samangke mugi andadosna ing kawuningan kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika Tumbak Karawelang, Payung Tunggul Naga kalih Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada sareng sak tindhaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pangendhikanipun Sinuhun Prabu Darmakusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal
ngereh-ngereh hatine Semar. Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya e. Wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidhal dinten menika Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidhal dinten menika. Koko Prabu monggo bidhal dinten menika. Yayi, kula nuwun pamunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindak kuwi kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusak-grusu mengko yen ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora percaya marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru merga isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budal nyang karang kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah dadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gage jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungsa, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong ngene nyuwun ngampil pusaka 3, tumbak kara welang payung tunggul naga, kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalipun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka 3 negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Merga dasare apa aku iso kandha kaya mengkono, Semar isih menungsa kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budal nang karang kadempel. Ning ditanjehke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ingkang ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gaya wujuding pusaka 3, pustaka jamus lima sada, tumbak kara welang, payung tunggul naga. Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Sangreknaning bawana ya setukang walang ati ya setukang kudu kering ya setukang ana sing tias ing Nampit pasang Kalimantan nyuwun pangapunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing ra penak. Bagong sing sabar Bagong, aja banjur tumangkar kanepsamu merga midhanget sabdaning Koko Prabu Ndhuwarawati. Kudu sabar merga pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marahi ora penak. Semar ki isih kedunungan wadak. Semar ki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga merga kepengin gaya wujuding tumbak kara welang, payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu napa atur kula nika dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak kara welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula Semar niku ora kepengin gaya pustaka Jamus Lima Sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa?
Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng kene apa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kula mrogoe duwe wates kok. Nyepelekke. Nek pancen lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamukten, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong. Raine aku kaya tau weruh. Aja ndelik. Ora, aku isin aku soalé kondang bagus aku. Sapa-sapa mesti apal karo aku. Males aku. Madhep rene. Wegah. Perang kok mungkur ya, Men. Arep ngopo kowe? Pandhawa goleki Semar apa ora? Wah, iki madhep rene. Oh, lah aku kaya apal. Aduh. Iki nek kesuwen konangan iki aku. Pandhawa ora goleki Semar mergo akeh kewajiban. Tegese Pandhawa ora tresna karo Semar. Nek Pandhawa ora tresna karo Semar, sapa sing arep ngayomi karo para Pandhawa? Kowe kok cerewet kuwi jenengmu sapa? Andakamurti. Andakamurti ya. Saka endi? Saka Pacitan. Ben sak-sake pokoke. Kleang kabur kangenan mendung ke baratan. Mendung goleki ora? Ora goleki tak amuh negara Ngamarta. Waduh plok dasmu. Ayo! Wah! Sing nekani negari Ngamarta ingkang ngraman Ngamarta menika sanes tiyang. Lho, sapa? Wong edan. Kaya apal rupane ning kok kaya ora iso mikir. Wah. Menungso dedeke raspiro wae kekuatane ngedap-edapi. Tak tendang sirahe ora apa-apa. Kuku Pancanaka ora tedas. Kalah. Kalah. Kok iso kalah? Wah, cerewet. Mboten. Ya nek kalah mundur kono. Yo. Wah, batur ing getak-getak. Kalah yo kalah. Cerewet. Mboten kok. Mboten apa? Sebul wong edan. Iya. Glelengo. Lho, saka ngendi no Gareng? Lho perang kok ya. Kula niku kalih Bendara niku setya bekti. Kalah apa menang? Pangestunipun kawon Ndara Werkudara kalah kok aku kon menang. Mundur kono, lereno nggih. Diterangno kowe. Ngapa kowe plirak-plirik ngece ya? Iya. Lho saka ngendi no Gareng? Kula niku nek perang niku ora gelem leren nek urung tekaning pati kok bagus. Pancen ngono kuwi jiwaning satriya. Nggih. Kalah apa menang? Pangestunipun kalah. Mundur kono nggih. Apa truk ngece meneh kowe? Mlirik ya. Cah ki metu ngendi to? Oh, tudul desa. Mlipir. Diani Drei. Anggerene kono Gareng mundur nggih ngestaken dawuh. Ngapa truk mlirik dies. Wis delikke kene. Ben cara mbiyen ya ora apa-apa. Iya. Titenana kowe. Lho, perang meneh karang kula niku nek perang bola-bali kok
Oh lah ya wis kalah mesti kalah. Mundur kono nggih. Yen ngapunten, ngapa truk anu kula tak liwat mriki mawon. Oh weruh kok ya. Aduh. Ki cocoke aku lho. Bang ora ono sasaran, ora ono sasaran. Ono ratu kok dicubles bokonge ora. Lah kaya katosen dengermu ku. Tak sawange kaya ngapa mungsuhe keparat. Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musuhku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen tak ngerti karo kowe. Sapa nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu Indrawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanamtu. Caidan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bar tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara kalah karaku, Janaka kalah karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, Wani karaku. sing nawedeni apamu. Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramayana tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andakadewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andakadewa Saiki nendi? nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang Ora usah kowean bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekane mati dening aku panggal ta. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Mung wani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa Kresna. Petro, Non. kowe butuh duit ora? Ha butuh no. Ha butuh Tenan? Nggih. Nyo tampanono. nggih. 100. Kresna kok maringi ming 100 sih? Ndara-ndara liyane iki nek nggahi 2 yuta, 3 yuta. Ya kono melu bendara liyane kono. Ya wis melu kowe wae. 100 trimo ora? Trimo. Trimo ora? Trimo. Ora bengak-bengok tak dondomi cangkemmu kowe. Ning ana syarate. Syarate Andakamurti kae patenono. Kraman kae patenono. Ora iso mateni 100 bali 600. Wis ngono, masa burung. Ratu ireng, cetril. Reng, kowe butuh duit ra? Butuh no. Ya, iki ana 15.000. 15.000 lumayan. Nggo tuku cakar nggo ngruwaki raimu. Nampa kok nesu ya ben. Kowe entuk 100 kok kancane kaya 15.000. 15.000 ana syarate. Syarate apa? Mateni Kraman Negara Ngamarta. Sapa? Andakamurti.
Ya ora ngono kuwi, Truk, aku iki wong ringkih. Wong loro. Wong loro. Kowe karo aku maju bareng. Oke. Maju bareng ya, maju bareng. Bentuke. Ya. Sapa iki? Andaka Murti. Wis apa? Aku Petruk. Pangkatmu? Batur. Sorry, tidak level. Sik. Mandek sik. Ora iso, ora level, ora. Aku ora mungsu kere-kere, tanganku kotor mungsu kere. Sik to. Oh. Walah, cah. Oh ya iso ning nglakoni ngono lho. Ngapain kau? Ngapa kowe kok njur kaya nyanak-nyanak? Wong kere kok nyanak-nyanak karo wong sugih. Reng, rene yo. Wah, apa sandangane apik ora ini ra iso dipermak kaya. Raine ra iso dipekonah piye-piye sing petot kaya ngono kuwi. Hus. Begadang. Berdagang ora toto kok berdagang jangan berdagang. Keparat ngarepe dhewe. Sapa wae? Petruk. Sing mburi kelinci. Kelinci mancal raimu iki apa piye? Nala gareng. Pandhawa ndi? Kon nungkul ning ngarep aku, ora nungkul sirna mergolayu. Ngerti ra itu? Kok kaya Bagong. Ketae ya. Madre. Ketorone sarunge mambu pertama. Lah kok ora sok kulaan to? Bung aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah ora iso. Lara ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek. Mboten masalah. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kalih bapak, Pak, kowe dikira ngene. Kowe dikira arep tumindak ngene. Mungkin nek Semar takon, sapa sing ngarani Bagong? Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Adu arep karo bapak. Iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora padheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak 3 dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing lambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi Nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kok aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngoten mawon. Sinuwun purun maringke syarat 3 niku mboten. Apa? 1 semen 3 sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus. Tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang Jimatridata ajeng mangpareke mboten. Nek sampean maringke matur nuwun, tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke, nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedunungan wadak, mboten apa-apa. Ning ampun ngluputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun ngluputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki mergo sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin
tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate, ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas Bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas, Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggale sampean ora tetek, ora tangguh, ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku iki nesu anggere mambu sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngeten mawon kula mlakoke omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretek-jreteke sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali matur karo Bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Kula omongke A, B, kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandhake kontol-kontol dikandhake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane Bapak. Nang ngene Bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Nek nganti Bapak kula lapori ngonten, Pandhawa kok kaya ngono. Aku dhewe sing ning Ngamarta. Kapok kabeh. Sli, wingi tanggane Bapak dintuti Bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Nggloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine Bapak sing jenenge Bagya. Saniki raine ireng matane mledes. Mergo nontut niku wau. Asli kula ora golo. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo Bapak apa anane. Dadi tekan semono sinuwun Ndarawati le mikir karo Bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya, Bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume Bapak ngersake pusaka 3, Tumbak Kara Welang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Jimat Klima Sada. Kandhake Semar tenan kowe sinuwun, yakin Bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi nggilani. Malah sisan gawe aku tak weruh nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo Bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak Mir, aku mulai Pak. Aku arep lapor karo kowe Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki Bapak mikire piye? Nek Bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuwun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane Bapak Pak. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nggono magawe gelar irawang Ndara Setyaki, iya. Kok tiba-tiba mak bedunduk? Bedunduk apane? Sampeyan iki lho. Kondur teko mak bedengus. Kaget e kula. Bagong. Non Waredi. Wangsul. Bali ngopo? Ampun nyaketen ora entuk angkutan. Malah ora tekan ngomah kula. Aku tak takon karo kowe bali arep ngopo? Ajeng matur kalih Bapak. Matur perkara apa?
Wah, niku rahasia. Blok ora. Nun, Blok ora. Ora bloko ditakon dosa. Aku tegel karo kowe. Yen perlu tak jempalani Bagong. mangke yen to, niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani? Ora ngerti kentang ki muling lelakon pojok planet kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng ditutuki niku masalahe napa? Monggo, nek kula ajeng diantemi monggo, ora masalah. Kula ikhlas nek kula salah. Aja kok diantemi, lebokke paku jaran kula disiksa, nek pancen Bagong luput ora masalah. Ning ora salah, ora kleru dijotosi niku. Terus pripun le mikir? Apa kowe ora rumangsani kleru? Mboten. Kowe mau ning kedaton omong piye? Wah, werna-werna lali punan. Pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e. Wis ra iso mikir kula. Bagong, Nun, aja sembrono. kula mboten sembrono. Kowe mau ning kedaton matur karo Kanjeng Koko Prabu Ndorowati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel. Nggih. Arep wadul karo bapakmu. Perkara Sinuwun Prabu Ndorowati mambengi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun gayangan ya apa ora? kuwi lha kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho, iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula teng pundi? Ora sandha takon sasalahe yen kowe wadul karo bapakmu. Yen bapakmu nesu-nesune karo Koko Prabu Ndorowati. Monggo kriwikan dadi grojogan geguyut dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndorowati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna iki digdaya sapa? Ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa. Kresna pujangganing Pandhawa, Semar pamonging para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong, Nun, kowe aja sembrono. aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora usah kepenakmu dhewe. Koko Prabu Ndorowati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Dan tenan dirubung penari sendok. Wah, terus nek kula bangga, Tak rampungi. nek kula pasrah, Kowe tak bondo. oke, wis ben mudar nek kene mbok men. Wis tak niati. Kok ora tau mlebu ning cangkeme sencaki lho. Kok meng lambeku terus sing klebon apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone ki ngerti mlebu ning cangkul aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abang. Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Den. Cacing yang pidak menungso ngolek ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Mongko cacing ki ra ndek perasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro ae masuk angin tak goleke tombo, sontek tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe lah. Apa dikirane sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, Wedian diampun. lho. Malah misuh-misuh Ya men. ora minggat suarep aku, ora manut karo Setyaki kene marganing patimu. Jajal sekseni piyai semene. Sencaki karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho rame dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Saya ombo. Mati ning aku. Mangga.